mati. Allah selamat rapi. Allah. Astagfirullah. Allah. Mati. Mati. Dah, dalah iki lho. Duwone wedok iki tadi bae. Oh, alah. Aku goleki bolaku Samsudin. Mesti mbok culek, mesti mbok delik nang ndi barange anu Samsudin iki. Wes tuwek kelamu, kelakuanmu sing apik ya. Kalau kamu buat dengarkan ini, lonceng ini. Suara ini dengar ya, coba. Den! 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 Masa Allah, Den! Den! Masa Allah, Den! Den! Ini mati apa urut, Lele? Masa Allah, tangi! Sopot, Lele, saya ngapain dengan awakmu. Masa lah, rambutnya sampai rakar-karuan. Aduh, Den! Den! Mangkane di kandhen bajan sing manut to Lele. Dudu-dudu mana Den? Sing ana lakmu ditantange wis sangsaku. Hah? Sirep kok. Disedot ngono lho aku disodok. Wah, alah iki garing. Ah. Aduh. Ah. Sapa iki Mas? Nah, di Samsudin iki. Digondol duwa loro karo lho. Kok ya ra tumen to, biasane lek wong Jawa ya mbajan biyen lho ya. Iki lek ditabuhi klenengan ngene iki, druwone iki joget akhire kuwi diculne. Wi sejarah wong Jawa ngono biyen jajal. Tak apa tak golekane jajal. Sik. Oh, demit ben katut. Ben. Ndruwo krungu ngene iki anu biasane. Seneng. Ayo. Iso Samsudin lho. Wong wis degdaya kok ya sik mempan di gondo gendruwo lho. Gendruwo loro karo pisan. Wah, kurang ajar ndruwo iki. Lah ya nanti ya, apa ditangsang nih wit apa di dekak barongan pring apa piye wi jalan biya nih ngunuk wi golek nih Den lah ya so kok gendruwo ini ceritanya piye to Den wi ora urung ya mbajan sing nulung lho Den. Ini ki piye jajar rata gole aku ya mesak nih. Engko piye nasib pondok lek digondol gendruwo. Heh. Gendruwo ya kurang ajar milih ya. Samsudin yang digondol. Beh. Ya tenan jenenge gendruwo. Jadi ya kelakuannya ya kaya iblis. Den. Bojomu kene piye lho Den lek kowe gondol gendruwo engko para goleki engko. Lah ya piye lek sesuk aku ditakoni nang pondok. Peh. Sudene jan goleki penggehan bajan. Ora urung ya aku lho Den sing nulung awakmu Den. Ngono aku karo awakmu lho mbok sia-sia ae mbok gumun aku ya. Mbok guyu-guyu. Balane kenye. Den. Lah yo. Nah, ditebocah iki. Ndruwo iki lho ya kurang ajar jalan.
Mbok nyulek Mbah Jan iki lho sing wong ora kangge niki lho. Nyulek Samsudin gek engko santrine piye gek engko. Peh. Aduh, Den, Den. Den. Mangkane to karo wong tuwa josok wani to, Den, Den. Ya ora urung ya panggah Mbah Jan panggan. Sik, aku lali wong Mbah Jan iki duwe ilmu. Tak wocokne mantra bisa buka apa? Alame gaib kuwi mau. Sik, sik tak maca mantra sik. Kuwasan panguasane alas kene. Aku njaluk kuwasan panguasamu. Duduhno Samsudin nandi? Samsudin paran nandi gandha gendruwo? Paran nandi dadi aku golek sapa enak. Aurane nang kene. Ya, tak turuti. Den. Gimana sarapan apa urung Samsudin isu-isu bengi-bengi digandha gendruwo lho. Bocah lek gregetne ya ngono kuwi lho. Ora urung panggah bajan iki lho sing goleki. Kenandi lho bocah iki, Jon. Bocah lek dimesake ra kenek ora tau manut omongane Mbah Jan. Samsudin iki gregetne. Ya ora urung panggah aku ngene iki sing nganu iki. Ayo bene sing nyulek bener anu iki. Krungu iki. Senjataku iki. Mesti temu. Lah. Ya. Kok krungu suara aku? Krungu suara iki lho nang kene iki lho. Ah, dalah iki lho. Druwone wedok iki tadi bae. Oh, alah. Aku goleki bolaku Samsudin. Mesti mbok culek, mesti mbok delik nang ndi barange anu Samsudin kuwi. Wes tuwek kelakuanmu sing apik ya. Samsudin patere greget nang aku, tapi aku panggah tresno. Mergo dhek ya mimpin pondok sakmono ambane. Ngulang ngaji tak dukung panggan, tapi lek awakmu macem-macem karo Samsudin. Bacan ki musuhmu sik. Berani kamu. Omonganmu kelemak-kelemak. Berani kamu sama nenek. Nyapa ora wani mbajan kok ditantang? Penggane gelut tok. Heh. Ngalane mbajan. Wis siap mati apa ora awakmu? Heh? Jangan berlagu kamu. Ora berlagu aku. Sing berlagu awakmu. Tuwek ora kena diajeni demit. Sing mbok culek kuwi pigunane akeh, santri-santrine ngenteni kabeh lek mbok culek ngono kuwi. Sing salahne panggah bajan nggo karo santri-santrine. Pandangane lek awakmu iki. Ibu bumi bapak kuasa, aku jalan kuasa lan penguasamu. Aku jalan kekuatanmu. Bacaan pagi kuat. Panggah kuat. Tanpa nono. Gamanku iki. Tak ternene rokok kamu saiki. Panisian. Oh.
Ayo. Ayo. Kekuatanmu tak no, ayo. Lawanan iki. Ayo maju terus. Lawani maju terus iki lho. Doyone kok ngene gedine iki. Ayo terus, pengen kobong kowe karo iki. Ayo. Gamanku, ayo terus. Tekno dedoyomu. Paten ana tuwek iki, duwo iki. Ayo. Nanti kowe harapan. Nanti harapan kowe. Ayo. Ayo terus. Lewani maju ayo terus. Ora apa-apa, bajan kuat tangan. Aku njaluk kuwasan panguasamu Wesi kuning. Palu Lumpang kuning, aku njaluk kekuatanmu. Suaramu. Aku njaluk kekuatan suaramu. Mayunan jawabmu lagi. Mayunan jawabmu. Arawo. Tak nak kamu terus. Semakin kamu melawan, semakin kamu akan binasa. Mendekat kalau berani. Ilmumu tidak akan mempan. Maju terus kalau berani. Kalau berani maju terus. Ayo terus maju berani. Semakin kamu melawan, semakin hancur kamu. Terus. Ayo, semakin panas kan kamu? Hah? Kenapa kamu mundur-mundur? Ayo lawan, Bacan. Kamu telah menculik Samsudin. Ayo terus masuk. Samsudin sudah mati, kamu gak apa-apa. Bacan selalu kuat kalau membawa senjata ini. Memang kamu ilmunya lebih kuat, tetapi kalau kamu musuh ini, tidak ada apa-apanya. Kamu akan binasa kalau kamu lawan ini. Dengarkan suara ini. Terus dengarkan. Ayo. Matilah kau. Nenek kurang ajar. Aku sudah memperingatkan kamu. Kemana kamu? Lari kamu. Gak berani kamu. Terus dengarkan kalau kamu mau. Kalau kamu kuat, dengarkan ini, lonceng ini. Suara ini dengarkan, coba. Loh, Den? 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 Masa Allah, Den? Den? Masa Allah, Den? Den? Eh, mati apa urut, Lele? Masa Allah, tangi. Sopot, Lele, saya ngapain dengan awakmu. Masa lah, rambutnya sampai rakar-karuan. Aduh, Den? Den? Mangkane dikandani bajan sing manut to Lele.
nang alas dhewe biasane arep mbajan. Ngene iki ngerepot nek mbajan malian. Aku iki wis diajar karo dukun malah kok seneni pisan. Kurang ajar pantare dukun sing ngajar awakmu. Apa ora ngerti lek nek mbajan nang kene? Hah? Aja sombong iki ora macam-macam dukun iki. Sapa sing arep mlani karo mbajan iki? Aja sombong. Astagfirullahalazim. Tenanan dukun iki sitake mati, sitake urip, sitake mati, sitake lanang wedok. Bapakne aku mau. Kayak disedot tenagaku. Astagfirullahalazim. Tak tambahi tenaga, Den. Berilah kekuatan kepada badan wadek, kepada Sukmane Jamudin. Biar saya sudah kurang ajar banget nih. Mangkane to, Den. Laku yo laku, tapi aja biayaan ngono kuwi. Biayaan piye to? Kene iki lawan dukun kok biayaan. Lah ngono kuwi piye? Mak tak golek tekono. Kene iki tarung setengah mati kok biayaan piye to? Biasane awakmu iki degdoyo lho, Den. Lah kok malah dikruyok ta awakmu? Matur suwun banget ya. Piye to wis rada anu san? Mbak nah awakmu ya bener ta, Bang kuwi. Bajane kowe greget ya, Den, karo aku iki. Tapi aku jenenge mbajan iki mur omonge tok ora tega aku jenenge karo awakmu iki. Dan peh gumun aku ya. Terus parane ne duru-duru mana, Den? Sing ana awakmu di tantang ya usang-usang aku. Aku koyo di eh? Sirep ku. Disedok ngono lho aku disodok. Wah, alah iki garing. Ah. Ah. Aduh. Ah. Sapa iki masih nyerang aku? Tak lawani sik, Den. Tak lawani dhisik, aku ora trimo. Loh, paluku ndi, Den? Loh, pakai ndi mau? Senjataku mau. Loh, senjataku nanti, Den? Korene senjataku digawa duruane mau, Den, iki, Den. Masalah. Masalah. Korene tak golek iki. Nanti. Hei kakek tua, nanti senjataku. Oh maling ini. Piye den awakmu. Senjataku digawa, Den. Senjataku digawa piye den iki, Den? Senjatamu mau. Lumpang karo palu kuningan mle, Den. Kuwi senjata kuwi, Den. Nggo nulung awakmu ya kuwi, renek kuwi awakmu bongko ya an. Golek ini. Aduh. Paling wangi iki ning guwa iki. Panggal digorek Den panggan. Ora trimo bajan panggan. Ora enak e goyok ku di anu karo tongkate kok masane lho. Sabar. Dengan enaknya aku mau karo tongkate. Wani nek kok mburi tok. Sabar. Panggal kok sabar aku dianu panggal. Sabar ae yo an.
Jarang sakne awakmu gah aku Den. Kowe kadang gregete karo aku kadang iki. Aku sing mbok lorone mbok guyu kok mburi sing guyu aku ngerti aku ora duwe cermin cerita. Tapi aku ngerti karaktermu isan. Iya aku matur pun mbok tulungi lho. Kurang ajar. Aduh. Ndruwo kurang ajar padahal aduh. Digowo terus piye Den iki aku golek Den iki barang apik kuwi. Tapi bukti bukti nyatane ya kangkelae panggah karo adan. Lah yo mbok adane kok langsung anu panas Den metu metu gerine koyo ngono Den. Benturan antara energiku benturan. Iya. Pah mama ora adan karo aku bareng melok bongkar awakmu bongkar bareng Den nang kene Den mau awakmu ora adan Den. Kabeh pertolongan Gusti Allah sing tenang. Aduh. Ngene awone gak penak. Hei Den. Ayo mulai Den yo. Aku wis ora kuat Den. Wis barangku ilang. Awakku remuk. Gara-gara awakmu kuwi lho asline. Aduh. Ikhlas kan nulungi aku ikhlas ora. Ikhlas aku panggane karo Sang Sudin panggah ikhlas gane nulung aku gane karo rokok aku yo an. Ikhlas yo sampe ta itu. Kene buangan ae. Aduh, bauku wis tuwek lho Den. Bu Erni. Bu Erni. Aku roh aku. Nek santet. Tulung ngono yo. Mbah Jan panggah. Roso. Lek mbok omongin, tak lawani mbah sing kena santet nyantet sapa Bu Erni to? Tak paranan iso nang omahe. Untuk Bu Erni sing nyantet, Bu Erni sing kena santet. Bu Erni sing kena santet, tak paranan tak tambahane. Tapi sing nyantet panggah hitungan karo Mbah Jan. Panggah mung Mbah Jan. Ambruk lho. Ambruk nek jebul. Wis tenang. Jarak aku jan arepan. Hah, apa? Tak tulungane. Bu Erni kuwi. Astagfirullah. Hah? Iya. Aku apa melawan santet yo, An? Tapi sing nyantet Bu Erni, musuh panggah bajan. Siap. Tak jebol koyo kowe iki, Nggo. Iya, jebolen. Apa ngenteng ning bajan arepan. Kowe aja guyang-guyu yo, An. Iya. Allah. Begel aku masalahnya. Sing kok diparani Bu Erni tanggoku. Tak paranane Bu Erni kuwi. Tak tambahane, Den. Iya, tambahane. Alhamdulillah sehat. Pun mboten usah khawatir. Dulu-dulu sedoyan, kula pun selamat berkat lantarane pitulunge Mbah Jan ya. Tapi Mbah Jan harus berkorban pusakanya hilang digawa. Duo, Mbah Den. Duo loro elek tuwek ke mau. Penak nyolong. Kurang ajar ya, bes. Sehat, sayangnya. Tetap semangat. Masih oke. Halangan merantang. Kita tetap berjuang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selalu berpegang teguh kepada Tuhan Allah. Jalankan sholat, jalankan sholawat. Dan berbakti kepada orang tua, bersama dan cinta kepada negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuhan yang bahagian ya. Sami.